Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa. Ibar subuh terus resik-resik isa-isa. Kadang kalau aku ngerenggang nawase terus mlaku-mlaku nyagar ngalor ngidul ngarep omah. Pemirsa kan kerikil lagi. Tapi kadang memang gak tak konten setiap hari engko yo wedine iki engko kesane suasanane bosen gak mesti tak konten, tapi saya lakoni sithik-sithik lah. Iki arep rencana bancai yo anggota keluarga lah. Suro-suro memang di sini memang tradisinya seperti itu. Sepenting intinya siji ambil positif aja, kita berbagi dengan orang lain. Alhamdulillah lagi berencana jupuk aku ngeterno bubur ya pemirsa. Ya aku tak jupuk dhisik engko terus tak terterno ki wetenge. Tak mohon maaf nek mungkin ada beberapa yang tidak ke konten wong sing tak bagi karena memang yo ana sing memang isin ngarep kamera. Wis pernah tak omongi bolak-balik karo pemirsa ya. Ben gak takok meneh. Terus kok pernah sedia ngono tandane ya kok kayak pernah sedia ngono makni bahwa tidak semua orang itu mau di konten. Ya wis tak garis bawahi dadi ben gak ono sing takok meneh. Ya tidak semua orang ya entah saudara, entah apa bakul, entah apa gak semua mau di konten ya. Jadi pokoknya sekiranya mlebu nang konten ku berarti mereka siap untuk tak konten ya. Jadi wis tak ceritani sik dari pemirsa gak takut meneh ngono. Dan pokoknya banyak pertanyaan yang mungkin tidak tak jawab atau segala macam. Berarti aku pernah tak jawab. Jadi gak perlu tak jawab bolak-balik. Jadi nonton iki gak bosen Mbak, aku pernah dijawab Mbak Eka. Kono sing takokne ben delok konten Mbak Eka. Soalnya ben-ben pernah ono sing ngandani aku lah. Nek sing anyar pengen delok yo ben delok konten sebelumnya Mbak. Jadi gak usah mbok jawab bolak-balik, engko pegel. Soalnya netizen ku ya akeh. Ya, engko tak bagi yo kiwa tengene kene umume aku dikei ya tak bagekno sithik nang kene engko ambek nang keluarga merah dan sekitar sithik. Wis pokoke sesuai dengan kemampuane kene mene sik umume lah. Sekiranya sak lumrahe kita mene yo wis kuwi ngono wis pemirsa ya. Ngono ya pokoknya yang penting intinya berarti aku ngekei yo alhamdulillah mampu sampai segitu, sebanyak orang segitu ya. Tak ceritain nang pemirsa ya aku resik dhisik. Soalnya yo arep dolan ning Jepon. Mas Alek rene apa gak rene libur sekolah tuh hak Mas Alek, soalnya yo TPA-ne juga gak libur. Nek kene kan libur ono sih beberapa TPA nang Kapuan apa nang Merah iki ono sing libur. Tapi kan nek TPA-ne Mas Alek iki libure nek bulan sebelum Ramadan. Nek Mas Alek nek misale gelem rene gak apa-apa, gak rene aku sing ngalah dolan ono gak apa-apa pemirsa ya. Ya wis ki tak teruskan. Engko soalnya tak ambil engko dulu ngas. Ya 2 jam lagi lah sekitar itu. Tak ambil sak manis saya pemirsa ya. Nah wis. Kita arsi lho pemirsa ya. Arsi isik. Teko iki mos purane ngobrol ambek bateku Kapuan sampai lali ana sing wong telu ra tak konten. Heboh. Kula nuwun. Tak konten. Maaf. Tirone sapa? Masalek. Ini kapal kajate. Nggih. Isek nang kono, Mbah. Nunggu perainan semua. Iya, engko apa insyaallah nek gelem angel kok cah. Apa lah? Canam keset guys, kan masak dhewe muah guys. Epi ya, ada iso nggo ada apa ya, Mbah? Dhewean pun Mas Anton omah. Tak dhewean ndang bar. Kula nuwun. Mbak Isma. Lagi apa? Nganu. Mas Alek Pinter, diberi kesehatan, panjang umur. Nggih, Mbak. Ya Allah.
Ngene iki Alex saiki. canem ora gelem anu pesen ae. Mbah Amit. Mbah tirone Mas Saleh. Baru nunggakno ya muga-muga sekolah pinter, Heeh. jadi cah soleh, iso apa ki isane wong tuwek. Nggih. Semoga Nggih, nggih. saya menconggo kabeh ae. Nggih, Mbah. Amin, nggih, Mbah. Pun ya. Nggih. Berarti ku sapa kok dirujuk? Lah pe sore iki nganu Mbah. Bio. Oh, ada dong. Aku ki lincah. Enak-enak ayo, Mbak. Bakung. Ini di mak-mak itu pun di, Pak. Assalamualaikum Bu Deni. Amit ya. Ya mak ini guri mak apa aku? Hah? Kalau mak gak apa-apa. Iya. Iki anak satunya. Mbak tante Deninya ki. Kirane sapa ki? Mas Alek, ki mak tak kasih ya. Matur nuwun, muga tetap pinter. Ya Mas Alek, kok ibu sok rene, Mbak. Ya kok ya tak parani sik Cak rene. Lah Pak aku mergawe gak iso ngeterno. Nah, ono kampung prai iki kaya sono suwe. Matur nuwun ya, Mbak ya. Iya nggih sarapan. Iya. Wange pesen ae epek. Sapa-sapa? Mak Amit tangan iki nggih. Amit Mak. Nyapa, Nduk? Niki bancane Mas Alek. Oh, takirane Mas Alek. Lah arep sonten make ambek tante Deni blenger dadi isuk meruput tapi ngenteni mateng sik isone isuk. Matur suwun. Nggih. Mas Alek dipandani sehat waras. Oh, cah kene yo. Amin. Amin. Nggih. Nggih. Dadi anak soleh berbakti kedua orang tua. Wis ngono ki makne yo. Nggih. Dadi anak pinter. Nggih. Oke. Iki pemirsa karo Mak dan sebarang. Ini Mbak Mas. Wah, iki jam piro le? Apa ke sisi panak? Iya. Mbak Nurul. Aku ki nek aku wasik, Mang yo kepethuk. Ya. Pin. Wis kalau mau terus nih. Barat ya Allah. Nggih, pun. Ya, Mas Alek mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Jadi anak soleh dan soleha. Amin. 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 Jadi begitu. Tuku. Karen apa? Kalian apa nih ya? Sabar rezekine. Acar kalian yang kejawi. Amin. Banyak Mbak Deni, muka-muka sehat. Mumblu. Lanjut Mak nggih. Ya, makasih ya. Nggih. Ane ae wong kapuan. Blenger sego. Ini ya Allah. Anti. Gantian ya bubur ya ben gak blenger ya. Lah kowe ning nguri nang? Langsung ya. Kak, kok tak duodokno? Oh. Ya. Ning kene iki gak enak, Mbak, ngono iki. Gak enak. Tak brokno. Lek ngatemi. Lek. Tak. Wis. Oh, mah ki lho. Mas Pino ibu mana? Buntu nek dipukmu. Nah, ini jarai berdeng itu. Ben tamu liwat guritan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Aduh. Anu, Tirone. Mas Alek. Oh, masalah. Iya. Terima kasih kabel kasete. Ya. Mbak iki kono bae. Oke. Kita jaketan ini apa? Awake lagi tinggal ki suwe, Mbak. Ya wis rodok penak ya. Dipanggil Pak. Wis kaki ini. Ke padha mbak aku lah aku ndek iki. Makane ning bayang ae. Pijet aku terusan ndek bengi. Iya. Ngene-ngene masak. Wis periksa Pak Bambang enggak juga. Ki wis gak? Wis gak tak penyebut putri. Oh, suwuk terus. Sepurane lho, Mbak. Oh, Ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa. yo kon nyuwuk lho, kon nyuwuk Pak Rokan. Brus.
Mbak makasih ya. Bukan satu ya. Ayo langsung. Langsung kok. Langsung. Lah pokoknya kerja. Oke, kowe kerja. Kowe kok gak ditawani punya apa? Nggih, pun ah. Sarapan mbok apa? Tukungan. Oh, tuku sego. Aduh. Wes kene. Makasih loh, Mbak. Oke. Untuk sarapan, Mbak. Nuwun. Ya mau tak cowok iki. Mas Alek. Mas Alek. Anake sing barep. Terima kasih ya, Mbak. Muga-muga ya sehat-sehat panjang umur, pinter sekolahe ya. Amin. Pokoknya sehat sih waras. Amin. Nek Mas Pino. Oh, kan Iya. berarti kelas 5. Cilik dhuwur naik kelas 6 ah. Oh, kelas 6. Ya, bareng Amel bareng Munyu. Wis gak sampean ning kono. Palembang. Mbik bae. Lah nanggung niku sekolahe ning mah. Lah, Makasih sih, Mbak ya. ya. Mbah nek sampean SMP karep bocah eneh. Nek udah sampai papak Nah, 4 ngono lho, Mak. Nggih, matur Suwun nggih. Monggo. Kilometer gabak mulane Bapak. Singkat. Salek. Ya Allah ki bagi-bagi dapat rezeki. Iya, Dek. Iya. Ya Allah. Nggih. Kono merasik Mbak aku. Kapan malah gurinan nih. Nggih. Alu sing adoh ke. Nggih. Makasih nggih. Nggih. Sehat selalu. Mas Salek iki. Mas Salek, Nggih. Mbak Dian. Bancane Mas Salek. Nggo sarapan Dik Kaila nggih, karo ibuke nggih. Aku jadi kuku masalah jadi anak yang soleh. Kelas 6, Mbak. Kelas 6. Masalah ya, kuku sebenarnya apa kelas SMP kuku Amin. jadi pecah pintar, dibagi orang tua. Amin. Kuku sehat terus Nggih. Atur suwun. Nggih, ngepurane Mbak nggih sampean. Isu sana Iya. Anu Mbak niki anake kula sing barep. Iya. Mas Alek. Kabulkan jate. Nggih, nggih Mbak. Segini. Nggih. Nek Mbak kan sepuh bubur kan. Oh iya. Makasih ya. Nggih. Bu libur, Bu. Makasih ya, Mbak. Iya. Amin. Kelas 6, Mbak. Kelas 6 SMP. Nggih. Nggih sarapan. Anake kula. Sing iki Mboten sing iya. Iki pemirsa penampakan iki memang tak luwehi ben pemirsa ngerti. Iki pesen karo tonggoku. Halo Mbak Winda, iki tak promosikno Mbak Winda. Tonggoku, guys. Oh, kok wong Kapuan iki ono ae mak ngono pemirsa iki. 3 jenis bubur kacang hijau, bubur sumsum, bubur mutiara, bubur ketan dan ini santene. 7.000 saja pemirsa. Nek area cepuk ini nek pengen beli di kok ya pengen takut sayang kok tak dono ya. Oke, punya Mbak Winda iki tak luwahi pemirsa. Mau tekan dindi aku mang. Cuma mohon maaf ana beberapa dulur Kapuan kene sing gak ke konten yo. Soalnya yo ana sing urung persiapan jilbaban aku yo sungkan yo wis. Yo ana sing mang lek ku lewat aku pas jagongan karo dulure pake iki mang anguk-anguk gedang sing duwe kampung sebelah iki. Apa sik dulure lah. Kuwi jagongan dadi aku sungkan apa tak konten. Kan gak kabeh dulur nyaman pemirsa yo. Iki mang dadi sebagian Kapuan ki mulai ndi lho pemirsa tak dono. Kapuan iki mang dulurku mulai iki lho pemirsa. Mulai kono sampai kuwono. Kumang tak konten. Kok tak konten tak weni berkate tapi cuma gak kabeh. Mirsa, soalnya gak kabeh siap pas di konten aku yang gudak waktu barang guys yo. Dulu aku mau ya wis pacak tapi yo belepotan gimang bancai Mas Alek. Suro-suro tahun baru Isam semoga tambah pinter sekolah. Pokoknya terus semangat ini pokoknya ojo lali lah kamu sampai keluarga Mas Gopong. Jika ada tutur kataku yang kurang berkenan saya mohon maaf dan memang sikapku di konten ataupun mungkin bersyukur di konten tidak sesuai dengan pemirsa saya mohon maaf ya. Jika mungkin ada pertanyaan di luar atau apa
nggak tak jawab, ya mungkin sudah pernah saya bahas, jadi nggak perlu saya bahas berkali-kali ya pemirsa. Terima kasih, ya, tetap semangat untuk hari ini ya, memang tekan dindi. Alhamdulillah segini cukup tekan mari-mari ya pemirsa. Misalnya ada beberapa mungkin ora klebu konten, saya mohon maaf, memang yo ada yang memang gak siap, ada yang memang yang jilbaban, jadi aku gak enak. Kecuali nek keluarga merah kan biasa di depan konten kok. Keluarganya Mbak Dian, koyo Mbak Sri, itu kan wis biasa. Ikut tak konten mau yo tak izin dhisik nek wong gak siap ya aku gak wani. Terima kasih. Pokoknya julai kamu sampai keluarga masuk ke permajulai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.